kenalan ya, Rok. Apa yang kesel tenan kae? Ato? Ayo sing biyen kae to. Pak Tio nganti stres kae. Internet sesnya sugeng wah edan kowe ses tenan tak akoni pancen. Kelas dunia pancen. Kone den. Ya. Wes sing kapan nek tutuk ya? Pas aku arep kondangan. Oh. Pas perpakene ya, Mas. Rok gawa motor iki 7242. Aduh. Gok kene we. Nyawang Pak Rok. Kae, wo, kae cah-cah kae. Andri karo Andi duet maut. Loro-loro ning Atunggil. Kenalan ya, Rok. Nah. Kuwi lho golek imake nyagnyapu mae. Nek pas kowe banjel iki mesti do repot ya. Mesti pas repot ngono lho. Dadi pas kowe ana iki dadi bener-bener dibutuhkan lho, Rok. Coba nek kowe ora ana. Wah, wing kesel tenan kae. Lho to? Besok mati yo nganti stres. Ayo sing biyen kae to. Pak Tio nganti stres kae. Untung ana kowe kene ora ana nek kaya ngopo. Dadi kedatanganmu iki sang juru selamat. Pak Erok. Alias Sarjuna. Bersama bisa bagi Sugeng Rahayu kuwi. 7242. Ki mau supire sapa ya? Ora weruh aku. Kondektornya Mbak Ismanto. Ternyata si Bofur. Titik ini bohurin bohurai. Kena langsung jaya guys. Jurusan Solo Ekonomi. Lonalon guys. Oh, kodok-kodok belangkonan guys. Mas guys, ditunggu. Wes ditunggu karo Mas Bofur. Internet sesnya sugeng wah edan. Wes ses tenan tak akoni pancen. Kelas dunia pancen. Wonderful Indonesia. Kone den. Ya. Wes. Mantap. 242 very quick Quaker Oat. Wah, ini operannya Prayoga. Melu sopo kayak operannya Prayoga. Mira biasa kerja sama kok. Wes sing kapan nek tutuk ya? Pas aku arep kondangan. Oh. Pas perpakene ya, Mas. Iyo, Prayoga iki. Ini Jokowi suwe banget. Ha ha ha!
dibalang aku dibalangi lho. Jangan maut. Wah kena tiang. Kuwi ngopo ngono kuwi? Kayak adalane kan. Ngono kuwi.